Iki sekolahku, SMA Kolese de Brito. Aku bangga iso sekolah ning kene. Seragaman mung dino Senin, ora ono pramuka blas, upacara mung setahun pisan, ra kenal senioritas, lan famous mergo rambutnya sek gondrong kaya wedok. Wits, jangan salah, walaupun ketok ura-uraan ambiar cetha, tur ning kene dhewe entuk akeh banget ilmu, terutama ilmu kehidupan. Ning kene dhewe diajari ben iso dadi pemimpin go awak dhewe ro wong liya. Saranane yo akeh. Mulai sekolah LKTD, studi ekskursi, living sosial, pekan toleransi, tekan living profesi. Dadi ning kene, dadi penggambar yo tahu, dadi tukang yo tahu, tinggal ning pesantren yo tahu. Bahkan ngrasake dadi pemulung yo tahu. Tujuane yo siji, ben dadi pribadi sing tangguh. Ketika sekolah liya dos studi banding ning Bali, sekolahku malah kunjungan ning lapas. Sangar to, wis. Mergo sekolahku sekolah Katolik, misa angkatan wis dadi panganan sehari-hari. Mungkin nggo wong liya biasanya acara upacara iki disengiti murid-muridé. Tapi ning sekolahku momen iki malah sing paling dinanti. Alasane, klambine mesti unik-unik. Klambiku iki menggambarkan keberagaman sing ana ning Indonesia iki. Selain kuwi, 17-ane biasanya wangun-wangun acarane. Contohnya yo iki, sepeda gembira. Delokan dhewe lah wangun toh. Sekolah iki yo sering gawe event kok, mulai saka pameran, pertunjukan seni, lan wingi yo sempat ngalami lustrum. Biasane cah-cah tuh foto ning patung maha mantap iki, ceritane ben iso kemakin ning sosmed. De Brito walaupun ketok kuno tapi tetap I love you full. Supporteran lan macan merah iki wis dadi loro hal sing paling ikonik lah ning JB. JB Mania iki kental karo nilai keberadaban lan macan merah merefleksikan kebebasan berekspresinya cacah JB. JB Mania sendiri kuwi yang merupakan perwujudan cinta lan rasa bangga terhadap konco-konco yang memperjuangkan lambang ukur ibadah. Sing paling ikonik iki biasanya long march saka sekolah tekan Bor. Mesti rame banget mlaku bareng-bareng. Sing paling wangun iki nek sekolah-sekolah Kolese liyo bergabung yuk supporteran bareng. Wah, jos gandos gel-gel. Supporteran rasane paling sangar ki nek pas nyanyi JB Aida. Ra ono lawane. Sebenarnya ono sekata sing mencerminkan suka lan duka berada ning JB secara sekaligus. Ya kuwi unik. Mergone dhewe kabeh padha, dhewe ra perlu izin nggo berpenampilan apa onone, lan dhewe iso bebas berekspresi. Sekolah homogen juga gawe dhewe duweni rasa solidaritas sing dhuwur, mergo tanggung jawab sebagai laki-laki. Obrolan sekolah iki juga dadi nyambung, mergo sudut pandangnya padha dan bisa gojekan sik seru tanpa adanya drama ning kene. Kabeh siswa iso bersikap autentik. Nek aku jenenge ya wis aku bersikap ini. Ora gengsinan, ora maca apik, dadi alem roliane. Saya biasanya jadi kebanggaan kini ditakoni sekolah ning ndi. Ketika ngomong aku sekolah JB, mereka dengan nada kagum ngomong sik sekolah lanangan kabeh kuwi to. Sik pinter-pinter kae to cah-cahe. Saka kono muncul rasa bangga akan sekolahku. Sing paling ngateli di mergo sekolah homogen. Bendino sawangan ya batangan terus. Bosen asli ra ngapusi. Tapi tenang,
saja karena ada anak-anak sekolah biru-biru di kota baru itu sebagai obat pengliburnya. Walaupun rano wedok ning sekolahku, rapopo kok. Masa SMA aku ya wangun, mergo aku duwe sedulur-sedulur sik jos. Kehidupan burjo sendiri sering dinilai negatif. Tapi jujur, kalau boleh bersuara, burjo itu bukan sebatas tempat kita melarikan diri untuk merokok sampai lupa waktu dan bergurau demikian berisiknya. Namun, esensi yang ada di sini lebih besar daripada itu. Dialog antar siswa yang mampir jadi kesan sendiri. Semakin mengenal dan menjadi saudara adalah yang kita dapat selama kita berdinamika di sini. Oh iya, nyaris segala ide hingga proyek-proyek KJP tumbuh di sini. Atas dasar obrolannya ngalor ngidul kui mau. Kehidupan burjo sebagai wadah aspirasi konco-konco itu merupakan keunikan JB. Bahagia, baik, dan buruk semua terungkap di sana. Dan di sana kita juga terbentuk menjadi suatu keluarga. Cah-cah JBK selama bisa membantu, pasti akan membantu secara totalitas dan semampu mereka. Hal ikilah yang menurutku ki nggawe dhewe kabeh dadi kental ke kancane. I love you burjo. Halo guys, kita lagi dandan untuk siap-siap. Video. Bakal kangen kabeh, kangen konco-konco seperjuangan sekelas, konco kelas liya, kakak kelas adik kelas, guru-gurune kabeh, romo, frater, satpam, TU, karyawan, bapak ibu kantin, lan liyane. Kangen suasana ning kelas, kangen tugas-tugase, kangen turun ning kelas, kangen debat mbek Pak Pariono, kangen dolan mbek konco-konco angkatan, kangen jahili frater sing nek dijaili ya pasrah wae. Kumpul pasturan, supporteran, dodolan atribut JB, dan sing paling penting adalah kebersamaannya yang beda dari yang lain. Nek ono kesempatan baleni kenangan iki, gelem banget aku baleni. Brotherhood nang JB bagiku ora kaleng-kaleng. Brotherhood yang paling konkret itu tidak memandang sara. Kita datang berbeda-beda tapi meninggalkan kandang kita sebagai satu. Sama rasa dan sama rata. Satu diidentikan sebagai keseragaman, tetapi menurutku itu keberagaman. Menjadi bersama, tak perlu sama, tapi menjadi sama butuh bersama. Tidak ada kata jaim di sekolah ini. Ya cuma jadi pribadi orisinal aja, yang pada akhirnya itu buat cerita kita sangat unik dan solid. Coba aku tanya, siapa sih yang memandang latar belakang kamu kalau kamu nongkrong sama anak JB? Gak butuh coy, karena kita sadar bahwa sebenarnya esensi dan tujuan kita sama, seperti yang diagungkan oleh anak-anak kolese, yaitu Ad Maiorem Dei Gloriam. Suwun ya Mbah, mbok bimbing selama 3 nganti 4 tahun ini. Aku pamit sih ya Mbah. The Brito, tempat indah penuh kenangan. Perjalanan telu ngasih 4 tahun iki ra bakal terlupakan. Pengalaman indah ya ora mung sekedar sing seneng-seneng tok. Tur pengalaman duka pun tetep iso dadi indah. Bisa dibilang pengalaman ini well balanced. Masa SMA aku gayeng, matur suwun The Brito.
19